Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sidone, Truk, wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Gawa bel piye? Teng klinding. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya. Ngopo terus mboten sindene ngelik kok suwuk nganti isin. Ngayu jan iki apike ngeri-ngeri suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung. Yo mengerti Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngasupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang supi nggih. Dang supi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Bluk ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambes bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Aja rayu. Wah, mangar raine. Sajake mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursana. Kowe mau ngajar aku untuk banting ting. Aja tos jos, banting, aja tos jiwit kempal. Bengkal. Hah? Saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan tokno legane atiku. Weh, kowe arep wani karo Bagong. Lakon lho. Ati mbles motor wae. Ada putus wae. Wah, iki ketok kekuatane anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadangnoto kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, adalah tembres dening aku kowe.
iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki apa ora we Gong ora nang kono ta kowe marai kleru aku mau mendasku kok nimbles iki lho kaya ndase padha dasmu kuwi ndase padha aduh Petro aku kapok Petro kowe kutuk apa Petro tak pendem lho piye carane le ngeduk jugangan aku ora ngeduk jugangan aku Kang Supan Ndoro Antarja wah gleleng kowe ning kowe ora iso mabur ning nyengget kowe iso ya ora sengget-senggetan damai pokoke sing diajar Sengkuni adek aku Curna aku kapok ayo mati tanganku ra iso nyekel sirah Petro aku Curna Bagong aku Curna aku tak melayu Petro aku Curna aku tak melayu wis lunga ta Tru wis lunga dengkulmu mlocot wis melayu kok lagi nimbres aku enggak sengaja wah cok apa sembur aimu asem iku ngemot pestisida ora kok didoni kok panas banget ora iso ngomong to Kang Supan Ndoro Antarja mulane aku Tru kowe iki rasa Kang Supan idumu wis mambu banget kok apa meneh Kang Supan saya le kemranyas kowe nantang aku wae kowe salahe ora bakal wedi karo kowe nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbis sirahku bola-bali kok oke ora masalah sermu piye ayo leno panewat timblis dening aku kowe do metu Gong sok nek metu ya omong ora meneng-menengan sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas aku dikon karo Bagong kok Kang sisane karo singkirke yo Kang yo aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadontel ayo yayi tak derekake